这什么蒙古干？蒙古干呢？啊，哦，对呗，对，安诺，张西梅，有。Mas Yoga. Kakak pengen isa. Mau ke kakek kali. Sambil YouTube kok Mas. Kok jadi macar dong. Kok ngerti aku. Lah yo kok tenggoku sok delok YouTube. Wong brengke tunane tra kok delok YouTube. Oh iya, berarti mireke, micange taken YouTube. Nggih, mirsani YouTube ngagem tangingan. Eh, sik, kowe nek mirsani kleru. Lah piye? Mencari dia, apa kau itu rawa? Ah, iya kok. Mau kau jangan mau ngayu rakyat itu. Ngayu rakyat kau jangan kau kor, penting tuan anda. Hah? Tadi TEG sih bintel ke suara. Suara, oke. Ya panjen peka terhadap suara nih, kau tuh nanti terang lu gue mah. Berarti nih menurut suara kau nih ki ayu nong buatan mas. Wah, itu lah itu. Nek Bu Prastiwi ayu boten. Wah, nggih sedoyo ya. Sedoyo ayu eh berarti ngapusi. Yo ono sing elek banget kok. Sing elek sapa kok ngarani kacamu elek. Elek yo kowe iku. Iya. Kok nganggo kunci foto e, Mas? Ah, ini. Napa? Napa nek atine pelindung debu. Oh, pelindung debu. Kayak kepilih. Katanya ini keren lah. Oh, keren. Keranjang sempak. Sobat, Mas. Ngeguli tampang manis, Mas. Ya, aja ngatur nomo. Lalu ke perkembangan kagem, Mbak. Lalu Bu Bupati. Naturnya apa, Mas Wajar? Kali Mas juga. Bawau Idam Sari. Oke. Wow, untuk kesepakatan, wow, menawi Mas Yoga yang nembang. Oke, terus sampai apa cuma? Mas Wajar. Kamu kok? Satu. Buat apa? Kalau satu mah hari saya, Pak. Kalau satu mah ini ketemu kali, Pak. Lagi jelas, sampai apa sekedar? Iya. Oh ya, Pak. Wah. Yang nafulkan mungkin ikan bawang ya, Pak Elisa. Ikan bantu Pak Elisa. Iya, nggak bantu Mas lewat sini ya. Nggak belakang aja, jangan lewat tempat Mas. Kue Mas Susi deh, saya kue. Ini lewat sini. Oh ya, ini nya. Nah, ayo sing meroh-roh pindah. Kowe kurang ajar. Karo dulure tuwa. Mas kasih iki sing mongso roh pindah. Iya. Alon-alon mangga. Ah iki panjen tenang. Tekan yo jowe nusul aku Mas Pajar. Oh iya. Iya. Anggrimu cecak perambanan si rawuh. Iya. Iki mau begi yo rawuh terus ngerti begi iki nang alun-alun Klaten mangkat no. Iya. Nek yo aja ngono iki rombongan tunane trangi penonton kuwi no. Oh iya. Kowe kandhane ngene. Rawuh aku iki mesake to ana wong 10 kae iki bali wayangan iki do iritan cekel-cekelan pundak. Nanti tak ndeki mulbaran kono mboten Pak, mboten matur nuwun. Main, Mbak. Kadang-kadang ini pun tembang bagi ngaturaken sangam kagem Pak Sena Nugroho. Ini saking rencang kula ingkang trimming wonten ing kutha Mahan. Kalau buat cocok mungkin kutha Mahan. Atmanipun Mas Doni Wahyudi. Oh, nggih Doni Wahyudi nggih. Monggo, Mas. Ditawani Idam Sari. Yo. Nenonenno. Nenonenno. Yo. Sengket bawa Mas, bawa di ketek siti ngono dengan ekek pak ngono. Sembrono yang betulan ngomong. Salah tu. Kayang ini wong nanda asmara. Nengat tak kalau wong rap.
nundut sewu merapi risau ngono kuwi sok omongane kok marang guru lho. Kok iso? Mun aku ana jenenge Jafar. Jafar kuwi ora ero. Ora ero. Tak jak dolane kok aku tak suguh kopi iki bareng-bareng nyopot iki. Wah, pas kok jan mak biar. Ya, jangan besok kapan katakan cecelan wong bagus umpama kalian Mbak Nisa nyidang sari upama kira busukan